kita tok-tok meneh iki pacaran. Ya, bila. Pendekatan saling Mosok ya Akbar lungguh ning kene nikan. Ya ora masalah, modern kok. Sok ben ya kudu ngono lho, Bar. Apa ta? Ya lungguh ning kene nikan lho ya. Pokoke Ora sambok perintah. Kuwi. Lah iki lho sing Akbar. Oh iya Mas. Nek Ya tanggapan ki engko ya wis koyo mesra-mesraon nek nang omah ki padu. Enduk sing nyanyi. Iya. Nek saya ngomong Mbak Mary tak Kendangi ya, Ndek. krek. Ya karo jumeneng no wong ayu. Nggih, Mas. Tak samploke blek kowe. Wilujeng enjing Mas Meo. Wilujeng enjing Kang Petruk, Kang Gareng, Kang Bagong. Masih semangat? Tetep semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki disponsori karo rokok apa iki Buana? Iguana kowe. Niki lho. Putra Buana. Iya. Wis sponsori ning kene. Walah cagak listrik. Oh tak swampluk tak kira tenan Mas. Wong kagungan damel kok. Nggih. Kok iso sponsorit yang listrik. Lah, sawang enek tulisan tak kira sponsorship. Acaranya masih dalam rangkaian ngunduh mantu. Nggih, Pak Juwair sekeluarga. Nggih. Mugi-mugi penampilananten sarimbit dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, rejekine kathah turamblawah, kenging kagem tindak wonten ing Mekah lan Madinah. Amin. Jenengan riyen niku palakrama yuswa pinten Mas Meo? Awas wirono neh gah. Ora. Anu, ndak percaya kula karo jeneng. usia 25 Kang Petruk. Wah, 25. Nggih. 25 saya nikah. Nggih. Luar biasa. Dadi ngantos semanten pun tahun pinten tahun niku punan? Ketika 25 saya menikah, anak saya lahir 23. Usia saya 23. Kuwi apa kicipirit ngono? Lah nyuwun sewu. Cacah ngene iki paling umpamane lho. Umpamane pas dadenan mantan kae paling sing nderekke sinten Pak RT. Terus sedereke Pak Kami Tuwa Mbah Lurah. Lah kula mboten no. Sing nderekke TNI sak batalion. Lho kuwi kegrebek kuwi. Nggih, sak koramil, sak polsek teko kabeh. Rumangsaku kok. Nggih. Sing lenggah nggih taksih. Hera, taksih kepareng nenggani para rawuh Sutresna Budaya. Sutresna Budaya. Tamunipun kathah seragam klambine ijo-ijo. Nggih. Betek-beteke ngestreni anggenipun Bapak Juwair kagungan damel, gitu. Nggih. Mriki ijo, mriko putih. Ana tiang listrik. Si walang kaji kokok beluk. Nah, seneng aku. Ya, ngaro iya enek enek You Mary. You Mary. Jenengan ayo santai barang begitu ayo kono ya terus video call. Ya ora. Enggak. Aku lo ngerti. Video call ngene. Gambare piye, Mer? Oh, ngene. Ngene Mas. Ayo awake dhewe video call tangane piye awake dhewe penake. Tangane awake dhewe piye? Tanganmu songo. Tangan kok songo. Tangan kok songo. Drijimu songo. Kok iso lho? Driji kok songo. Lah pira ta? Drijiku 10. Mosok. Masalah Mary. Gak iso ngene lah, gak iso. Bisa ndek nah, gone Victor lah dawa. Ngene Victor dawa. Citek. Mbak Mary? Dalem. Nembang, Mbak. Boten kula tak penikmat story mawon. Eh. Aku kok kaget ki mang terus
tak ning kene jenenge Dik Akbar. Loh, lah kok enek tangan ngene terus tak delok. Wo, lah iki apa ning pojokan ki aku ya. Ya apa kuwi? Widodari. Aku kok nek gak muni widodari. Nembang. Apa ki sing enake isu-isukan iki napa? Ya sing gandrung-gandrung sing tresna-tresna sesuai dengan suasana malam ini. Ayo, Oh. Mas Mio, Mas Ya, Mio. ya. Ngatek-ngatek nyambut gawe. Tulung ana to Mas aku. Kayak duete Dik Akbar kan. Sik to yo alon-alon to Mas. Iki Yo aku sing wis mesra mat-matan. wong Kudune jenenge nganggo sayang cinta kok. Kudune nggo dadung. Pokoke. Lah mbok kira aku apa wedhus? Apa sapi? Nyepelekke, Mbak, ngono kuwi. Nyepelekke. Mbok yo aja ngono to Mas, ngono tiru Pak Dalange wi lho jenenge meratukan wanitanya. Ngono lho. Rungokno kupingmu Masa kuwi. aku gak pantes mbok ratukan to Mas. Kurang apa to Mas aku ki aku karo Niken ya 11 12 lho. 11 12 wong tenan 11 kali 12 yo adoh. Kok iso ngono lho Mas. Apa? Ya Ngono. Ah, modelnya kaya Gedro. arep saliman recah cilik. Ora modele gedro-gedro sur ngompol kok saiki. Ngene tayang. Kene. Dik Niken dikono nang ngene apa gak? Nggih no. Lah ya tanpa diperintah lo sudah peka seorang lelaki sejati. Ya, kene. Ngono sayang. Ya. Anu tekene ora digawa kok dadi ajar setruk barang to, Nduk. Sajar setruk. Sini duduk Mas, duduk sini Mas. Nah, kita tok-tok meneh iki pacaran. Ya, bila. Pendekatan saling Mosok ya Akbar lungguh ning kene Niken. Ya ora masalah, modern kok. Sok bene ya kudu ngono lho, Bar. Apa ta? Ya lungguh ning kene Niken lho ya. Pokoke Ora tiru. sambok perintah. Kuwi cak. Ora krungu aku. Ya lah krungu lho wong masih HP ae. Ora HP ning ngisor rek. Ngapa? Kene mak aduh. Tetembangane apa, Nduk? Nah, kita. Helm, tak bawani iki wujud rasa tresnoku ning sampeyan Mas. Umpamane sliramu dadi Niken, Iya. aku sing dadi Akbar. Iya. Upama mau kembang ngono kali lho. Gak upama tempat wisata aku apa Mas? Lah Nek kita. sliramu jelas sedudo, Nduk. Waduh. Kok Oh. sudah? Kok sedudo Mas? Sedudo karena di situ ada air yang mengalir jernih. Wah, ya gerujuk ngono lho, Mas. Iya, cak kene. Tak kira aku gua Kok gua apa? lawa tok. Modelmu tapi kowe dilungkas anu informasi yang saya dapatkan dari Sing apik dinas. lho ya. Iya, tetep dari dinas pariwisata. Aku Engko sliramu dadi bakal ketompo, Nduk. Nunggu Alhamdulillah. tiket ning Gunung Kemukus. Lho, sik ta. Gunung Kemukus sing nggon ngono kuwi iki. Lah iya iki lak yo germo to. Tapuk nyepelekke kuwi Mbak kuwi ngawut. Ora Gak masalah. iki pancen tenan kok. Oh, pancen. Oh, tenan iki tenan kok. Nyapa ta sampean kok gak trimo iki? Ya alhamdulillah. Aku sing dikono nang ngono ae biasa. Kok wis alhamdulillah. Nek ngakoni ya alhamdulillah. Heeh. Mas, Iya. Nembang. padhep rene ta? Agan. Ngene lho, engko. Hah? Iman kuat bapake Saipul lho. Nah, ngono lho, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ki? Langgam apa Ki napa? tok-tok meneh awake dhewe ning tepi jurang ya, Mas. Wadah. Engko aku mbok jongkrokne. Maksud menikmati pemandangan ngono lho. Iya. Mengke tembangipun Kadung Tresno. Kadung Tresno. Kok beker makan. Jaran. Mon, anu slendro mawon mboten apa-apa, Mbah. Mulak-malik penggendar iki sepuh lho kuwi. Bisa sep melepuh. Sinawang datan boseni. Aku ngono ki arep apa ki arep menghayati terus ngiwasi sampane bubrah lho konsentrasiku. Ngono ki yo ndase diganti oleh apa ora to? Lah gantine
Dasel 300. Ora Mas. Wong jeneng wong Tresno iki senadyan to jare wong sampean ala ning bagiku wis priya paling bagus. Iya Dik Niken. Kok mangga enggak ya Mas ya. Soale Tresno iki wis menutupi segala kekurangan yang ada. Iya Dik Niken. Kanggo Pak Dalang karo gandengane ya harus saling menerima, saling ngalah, aja egois. Rungokno kupingmu lang, Dalang. Iki kowe Niken aku Akbar. Oh iya, iya sayang. Aja mringkut. Kok kaya marmut. Sakne lho iki sewengi kok delokne bajing, marmut. Wis to sak kebun binatang kabeh. Nyawang kok iso WC bareng iki lho. Gus Noma. Aleman kok. Oh, aleman. Ya ora kerah dasmu. Aku lo kelingan lakone wi mau lho Mas. Enak anomane lho Mas. Aleman kok anoman. Enggak sayang. Anu Dik niki nek nimbali jenengan niku napa Mas Akbar? Mas to. Mas. Berarti jenengan nek nimbali Dik niki kan Dik. Napa sayang? Yang. Yang apa? Yo nduk, nduk. Oh nduk. Lah sampean nimbali aku nduk. Iya Mas. Tenang potonganmu kaya andu. Lah gedep. Nduk iso anduk. Itu kan singkatan. Walah cempel. Ayo ayo. Nduk anduk. Kok iso ngono lho Mas. Mosok Akbar karo Niken ngono. Ora le nesu. Kaya kancaku biyen tau ngireng ning kene. Biyen. Anu, pake kancaku kuwi nyeluk bojone kok mah. Jebule jenenge Katimah. Iki ndanduk dikira saya Mbak anduk. Singkatan. Biyen. Rekoso tak lakonane. Ojo nganti atimu sing bakal nglakoni kinen Kakang Bayu wong ayu. Napa resto Kang Mas? Mulut Jenengan ngendikan apa untuk ketatap mik ngono malah gak sida mesra lho. Iya. Iki mosok dalang ya nek sing merongos. Ayo dalang merongos deboke krowok kabeh. Anu no, making umbah no. Enek wi. Hanggaraku bisa nyawang. Terus Wong bagus. Wonge nyawang. Wong bagus. Wong bagus kok kakus mbahmu. Gigimu panjang. lambene abang kok. Lambene abang kok malah gigine panjang iki. Kata-katamu wah sangka Google iki. Gigine panjang kakus. Apa nemeng? Jumbleng mbahmu. Jumbleng anoman. Barang elek kok nglumpuk. Terus mati yo. Mati yo. Yo seto, yo urung bar maksudnya mati yo bukan kanggo sampean, ibarate ngono lho Mas. Aku wis purun. Mati yo aku wis kurup. Terus Ora tau bener. nyapa diapakne wi mau. Apa dhewe lho tuku Lah aku. sampean mari ngejak omong aku ki pas masuk balik kantem untune. Aku bayangne ekspresine Mas Mio nek pas bubuk piye ya? Ya jenengan tanglet garwane no. Rupung laler. Terus Angger tresnoku mbok tampa. Yo sing laras ngono Nganggo Mas. laras, Dek Mas. Akbari suarane apik, Dik Niken apik, sampean yo ngono lho Sik kok Mas. aku tapi mau ya. Yang Thomas. Liki Sampeyan kan- iki lho tak kei contoh. Ja. Sorry.
Aku yakin. Kata-katane angger tresnaku mbok tampa, sayang Mas. Angger tresnaku mbok tampa. Yo gawe nada. Gawe nada. Sing laras sampean mirengne sing gender kuwi lho Mas. Sing mesra ngono lho. Ya Allah suarane apik. Ontek. Tresnaku boto. Kata-katane piye, Mbak? Mantur nuwun yuk ditibake kadung tresna. Sliramu sing nembang ta wong ayu. Delok. Kakang king ngendang ya wong ayu. Wah, ya Allah. Lah iki lho sing Abar. Oh iya Mas. Nek nang tanggapan ki engko ya kaya mesra-mesraon, nek nang omah dipadu. Enduk sing nyanyi. Iya. Nek ngomong Mbak Mary tak Kendangi ya, Ndek. Krek. Ya karo jumeneng no wong ayu. Nggih, Mas. Tak samploke blek kowe. Aduh. Sik to Mas, Bapak. Sampake lho. Buta piye kaya sampake. Lah iki kendangi sampah apik kok salto-salto. Kadang aku ge aku tak ning sandingi sampean ya Mas. Ya, tapi kok anu lungguh dhewe lho, gak bareng gocekan lho. Wis anu gocekan. Pokoke awake dhewe iki gembel. Apa kuwi? Gancet pokoke awake. Ngumpul kok gembel. Beh, Umbel piye gembel iki? Tidak terpisahkan pokoke. Ayu kok dublek. Gini ya Mas. Ya. Lungguh kene ora apa-apa. Gak usah di Kamera. Gak usah. Kamera. Oh, aku nek kamera malah isin ya Mas ya. Yo. BC apa sampean Mas? Buka anu ya apa iki contong. Lamat bos katon tejane yen mbok brengketen menjarang aduh wiragane sinawang tan amboseni yen besengut patut nyata jati kamrat hati aduh lestari tan lilo pisah sari natian bebasane kalian godhong salembar kang mas kaya mas kancatan rasa sengsem meng atiku pacaane sarwa asri jroba tenku tansah kumar aduh aku lali Mas lali ya maafkan nduk to Mas maafkan ngono ya Lagumu mangku purel. ayo empon ayo mantuk Lah iki kok Mantuk piye wong langgame rong brok mantuk lho. empon aku wis malu Lho, mandak Yo, katokane malu, lungguh. Mas, nduk Ayo malu. kosrok-kosrok musaku gogrok kabeh. ayo Mas mantuk Mas kowe nek nangis nguyuh lho kowe. Eh, Kowe nek nangis nguyuh ha Mas. empon nduk terno mantuk
Iki masalah ya Aku ampun. purek aku. Nyapa pure? Wong sing lali kono kok pure iki lho. Wong sing lali kono nyalane kancane. Lali kancane. Lah sampean lho ya mandek. Ya ngono kuwi ya terus ben menutupi kesalahanku. Oh, berarti terus. Mampun aku kadung kagol kok. Ora oleh nesu wong ayu. Aku gak nesu. Aku Mosok yaine toprakane. nyapa arep nyapa. Oh, gak mau aku bakul mie ayam kok, Mas. Lo bakul mie ayam. Piye? Setan iki. Kowe arep nang ndi? Langgame rong bar kok. Iki urung bar kok. Empun sarambahan kok. Upama sing saramban ganti liyane ra apa-apa. Kowe iki lamun lungguh mesti ndelok ek lho iki. Rene Mandek wis nesu mah. Wis syukur nduk wis. ora oleh nesu. Wong ayu kuwi mesti cugetan. Sliramu bakal tak gandring wong ayu. Kok digandreng to? Roman iki lho. Gandrung. Ya gandrung. Gandrengi aku apa? Pitik anu pelok Mbah. Kindek kok. Iya ini kok nganggo drama ta Jan. Sing drama iki lho sapa? Lah kok pelok bareng. Bowo. Oh bowo. Pamintaku. Wis mau mau. Aku mau kuwi kataku mau aku mau. Lam tilam. Aja mau kuwi gagah. Wis biasa kuwi. Biasa. Anu, Nduk. Ayo gajah-gajahan kuwi, Nduk. Wis ben legase. Ya. Talkit. Anu wae. Siapa ya? Sing di. Mbak Penny sing jarang melu. Mbak Penny wae jumeneng ya. Penny Benakwati. Yuk. Yuk. Dimaksimalkan. Ora usah kare wis Sepot. Wis isu-isuan ndak usah. Kok ora nganggo sepot to iki? Nah iki lho meni. Iya, Mas. Jas. Mulus. Cilik. Kegedean. Berarti emang sampean ngelakna aku gak mening. Ora. Wong aku ki maksude kanggo teman-teman yang nonton. Tapi kata-katane sampean secara tidak langsung melukai hatiku. Modiar kowe. Ora masalah nek anu ku di Wong staples. wedok iki gak dibandani gak popo Mas. Gak diwehi dhuwit gak popo, tapi Terus? aja sampai nglarani ati. Sing tenang, Nduk. Aku ora bakal nglarani ati. Luwe becik aku ki patenono Mas, timbang kata-katamu menyakiti hatiku. Atimu sing iki Iki ora tak larani. Tetep tak rawat. kok iso. Piye kok iso kowe? Lah kono kae ati kan kono. Aku arep ndelok wah penjara. Yo nembang Mbak Penny. Pen. Dalem. Wis mardika mawon monggo. Merdeka mawon. Kono amuke ora sambut degep ae. Culno wis to urip-urip. Sok-sok iber Mas. Buwek. Nembang Mbak Yu. Napa? Wis bebas monggo. Bebas. Heeh, isu-isuan. Apa gamelan yo kena, musik yo kena. Tahlil kok piye? Orjen wae. Musik ya. Musik. Gak iso aku. Heeh. Lah. Duet karo Mas Victor musik ya. Nah, ayo Tor, nyambut gawe Tor. Iki. Ya, musike apa? Ya sing gandrung to Mister Mendem. Mister Oke, Mendem. Mister Mendem. Nggih, tas, nggih, pun. Habis. Mister Mendem niku ingkang nganggit anu to? Sinten? Mas Pak Dikin to nggih. Nggih. Nggih, Mas, leres menika. Suwargi. Suwargi. Menghormati karya-karya Karya-karya besar beliau. Beliau nggih, mugi-mugi pinaringan papan kasuwargan nggih, Mas. Amin. Amin. Lah Mas Meo. Lho. Ojo. Kuwi omonganmu. Maksudnya Iki sepertiga malam lho. Jajak. Dan Kok saya isuk guyonane cuma medeni ya? maksudnya seapan lah umroh. Lah, digenahke. Amin, amin. Iya. Maka Mas markaban. Marhaban ya Ramadan. Amin. Oke. Oke, gamelan mengikuti.
Halo, aku wis sombong. Oro. Wis tau niliki ngono model. Yen wis mari kanca-kanca pamiti sopar bagi mandeme ditinggalake aku wis kandha teko ndi Yen Yen wis wis mati. mati. Mari. Yo. yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur bagi mandeme Terima kasih. Terima kasih. Mas Mio. Nggih. Kripik edang kripik telo sithik edang waten rata Nggih nggih. mekaten Kang Petruk. Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang Nggih. daku ndonga napa kagem kemanten kekalih kalih keluarga besar Bapak Juwair. Mugi-mugi sedaya hajat niatipun saged kasembatan. Amin. Nirkala nirsambikala. Amin, amin ya Nggih, rabbal nggih, alamin. nggih. Tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu Jumpa kembali. lagi. Oke.